hubung karo laler. Ngaten nggih. Tenang. Sampeyan nunggu kemawon. Sampeyan nunggu kemawon leyeh lungguh jigrang karo ngopi riyin. Sampeyan lungguh jigrang, lungguh sikile edek karo ngrokak-ngrokok. Ngaten. Paman Haryo Sengkuni paman. Kula wonten dawuh nggih. Angger Joko Pitana animbali keng paman kula pun patih Rekyana Harya Sengkuni, patih Sengkuni, patih sing sak donya paling jujur dhewe. Paman, Das pundi nggih? dina iki para Pandhawa ibarate iwak sampun kecemplung wuwu. Tangeh bisane melayu, paman. Lho. Liripun kados pundi, maknanipun kados pundi nggih? Anak Angger Joko Pitana. Pandhawa sampun mapan, Pandhawa sampun manggon wonten ing bale Sigala-gala utawi bale Pramanakati. Rancangan sekawit, rancangan menika saged lumampah kanthi mulus badhe kados pundi kemawon bawan. Badhe kados pundi kemawon Joko Pitana ya Kurupati barepe Kurawa. Ora bisa ngrasake mangan gayer ngombe seger turu angler yen Pandhawa isih meger-meger urip paman. Negara Ngastina kudu kula regem dadi duweke para kadang sata Kurawa. Nggih. Sampeyan ampun wasumelang, sampeyan ampun kuwatir. Nek sampeyan badhe ngregem lan nguwasani negara Ngastina, waton ana patih Sengkuni. Beres. Kula niki maha pangrekadaya, kok duwe kepenginan apa wae, kok duwe gegayuhan apa wae. Pokok men enek patih Sengkuni niku bakale berhasil, bakale mening seklining lho ngaten lho. Mang percaya kalih kula. Sing kula kepingine namung setunggal paman. Gegayuhane Kurupati, gegayuhane Joko Pitana. Wiwit jabang nganti cerapang, wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Wiwit bayi isih abang nganti dadi satriya cerapang. Ngantos sak mangke kula wonten ing negara Ngastina dados satriya sing kondang. Gegayuhane Kurupati namung setunggal, inggih punika ngajab patining para Pandhawa. Kula kepengin Pandhawa mati paman. Nggih, gampil. Bale Sigala-gala utawi bale Pramanakati niku sing digawe turu para Pandhawa niku sing ngerancang patih Sengkuni. Kula damel saking kayu ingkang sampun gapuk sing sipate gampang kobong. Mangke menawi sampun sepi ingkang suwasana, menawi sampun madya ratri utawi tengah wengi, para Pandhawa sampun turu kepati, bale Sigala-gala dipun obong, mesti kemawon Pandhawa bakale mati kobong ana sakjroning bale Sigala-gala menika nggih. Ya, matur nuwun paman, matur nuwun paman Harya Sengkuni. Inggih sama-sama nggih, sama-sama. Lajeng niki mangke supados rancangan saged melampah kanthi mulus. Kula menapa paman Patih Harya Sengkuni ingkang badhe ngobong bali Sigala-gala paman. Lho, mengke riyin, alon to dhisik. Ampun kesusu mangke mendak kesluru temahane kleru. Sedaya niku kedah dipun petung kanthi jangkep, diteliti kanthi permati nganti tekan jroning ati.
digagas nganti kandas nganti tekan tulusing tias, digonta nganti cetha nganti jroning nala. Babakan iki, babakan ngobong bali sigala-gala, ngobong bangkene Pandhawa niki ora kena kemrungsung, Nger. Lah lajeng kersanipun Paman Patih Harya Sengkuni kadosa pundi, Paman? Ngaten. Niki mangke ampun ngantos kula menapa jenengan anak Angger Jaka Pitana ingkang tumindak. Menawi kula menapa panjenengan ingkang tumindak nek konangan karo aparating negara saged kotor jeneng kula lan jeneng sampeyan, nggih. Lajeng pamrayoginipun Paman kados pundi? Ngaten, duit sakniki niku kuwasa, nggih. Duit sakniki niku kuwasa. Sampeyan wani napa mboten? Ngetokke duit kanggo ngongkon uwong supaya ngobong bale sigala-gala. Kenging winastan nabok nyilih tangan. Wani napa mboten sampeyan? Wani mawon, pinten kula kedah ngetoke biaya, pinten kula kedah ngetoke ragat probya kagem mateni bangkene bangsat Pandhawa, Paman. Nyawane Pandhawa niku larang. Cara duit sakniki per gundul niku digawe 10 yutonan. 10 ping 5 tegese 50 yuta. Wani mboten ngetoke duit 50 yuta kanggo ngilangi nyawane para Pandhawa. Kecil 50 yuta duit apa? 50 yuta nek kanggone Jaka Pitana mung ngupil ngoten. Ngaten. Tenan niki estu. Kula mboten ngujuk-ngujuki sampeyan ning nyawane Pandhawa niku larang. Timbang kula menapa jenengan sing ngobong bali sigala-gala sateman nami panjenengan asmane Patih Harya Sengkuni niku reget. Niki mangke luwih becik ngongkon tiang mawon. 50 yuta Pandhawa mesti mati. 50 yuta Pandhawa mesti mati. Nggih, niki langsung kula bayar kenceng, langsung kula bayar kontan. 50 yuta kula pasrahke Paman Sengkuni, langsung kula bayar kenceng. Kula mboten njaluk lho nggih niki. Kula mboten njaluk. Nggih, mboten napa-napa. Kula pinten mawon probane badhe kula dalaken kagem mateni Pandhawa. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Kula tampi nggih, kula tampi. Nggih. Lajeng kapan wancine, kapan wektune, Paman? Kapan wektune bali sigala-gala saged kobong. Wekasan Jaka Pitana saged nyawang bangkene Pandhawa gilang-gilang. Dirubung karo laler. Ngaten nggih. Tenang. Sampeyan nunggu kemawon. Sampeyan nunggu kemawon leyeh-leyeh lungguh jigrang karo ngopi riyin. Sampeyan lungguh jigrang, lungguh sikile edek karo ngrokak-ngrokok. Ngaten. Nggih, sampeyan teni benjing-enjing sesuk-esuk barengi jago kluruk. Para Pandhawa sampun disiarke teng masjid. Lho ngaten. Ngaten. Nggih, lelayu ngaten. Kula bidha nggih, Ger. Nyumanggaaken Paman Patih Harya Sengkuni. Mugi-mugi gegayuhan paduka kanthi ngedalaken ragat 50 yuta saged kasembadan, saged ginayo satemah panjenengan saged mangertosi bangkene Pandhawa gilang-gilang. Bangkene Pandhawa mati gosong wonten sajroning bali sigala-gala. Satemah panjenengan gesang wonten ing donya boten wonten ingkang badhe dados kelilip paduka anak Angger Jaka Pitana. Kadya turut miturut Anum sumarah mring Gusti. Dene sing dinyang utama
panindak ing praja adil Pandhawa mati Jaka Pitana urip mulya. Pandhawa mati Jaka Pitana anyokra mati Antaséna. Wong penak ora kaya Patih Sengkuni. Modal abab wae wis entuk 50 yuta. Kari golek pembunuh bayaran. Kanggo nyirnake para Pandhawa, kanggo ngilangi nyawane Pandhawa saka ragane. Puruncana. Yaksa Gora rupa ora sedeng nalendra yaksa hal laku kang malwaya ingkang wong gambira marang ngisi siyung metu Prabawa Gora mawali Ditya Durbala harasa adiku sing tak tresnani, adiku sing tak dama-dama. Puruncana wonten tinimbalan ingkang adhawuh. Raden Patih Harya Sengkuni. Kowe nak isih eling ta karo aku?
kowe nak isih eling to karo Patih Ngastina Patih Harya Sengguni. Inggih, taksih. Panjenengan sing gawenipun menehi pedamelan dhateng Puruncana, sampeyan sing gawene menehi job dhateng kula. Bagus. Syukur yen kowe isih eling karo Patih Sengguni. Saiki aku bakal takon marang jeneng sira Puruncana. Tanglet babagan menapa? Apa jeneng sira? Apa jeneng sira Puruncana isih ajeg dadi pembunuh bayaran? Taksih, Patih. Lakar inggih namung menika ingkang dados pedamelan kula. Nah, saiki ngene. Aja seru-seru, aja banter-banter. Puruncana, Wonten dawuh. iki ana proyek sing kudu mbok lakoni, ana pegawean sing kudu kok tindakake. Proyek nopo, Patih Sengguni? Proyek pembunuhan, ngono. Utawa proyek ngobong omah. Sing dipun obong sinten lan dateng pundi? Cangkemmu aja banter-banter. Konangan uang lho. Iki wawadi cara basane rahasia. Mudeng ora kowe. Nggih, nyuwun pangapunten. Gaweane Puruncana dina iki ora abot, gaweanmu dina iki enteng. Yen adat saben kowe ndak kongkon, kowe ndak utus mateni sing dadi musuhe Patih Harya Sengguni. Ning iki gaweanmu mung tak kongkon ngobong bale Sigala-gala utawa ngobong bale Pramanakati. Bale Sigala-gala. Ya. Lah perkara sing ning jerone bale Sigala-gala kuwi sapa? Kowe ora perlu ngerti, nah. Merga kuwi urusanku, urusane Patih Harya Sengguni. Sing penting ripalungguhan iki kowe mangkata ngobong bale Sigala-gala. Nek nganti konangan karo aparating negara. Aja pisan-pisan kowe nyenggol jenenge Patih Sengguni. Nek kowe nganti nyenggol jenengku, aku nganti diceluk karo aparating negara, gede-gedene aku diceluk KPK. Nyawamu sing bakal dadi gantine, mudeng ora? Inggih. Lah, saiki kanggo perkara ngobong bale Sigala-gala, perkara kanggo proyek ngobong wisma utawa ngobong omah. Kowe njaluk bayaran pira, Puruncana? Pun to mriku sak ikhlase. Kula niku nek kalih jenengan pun mboten hitungan, kula niku nek kalih jenengan pun langganan. Lho, kosek to, kowe iki nek ora ngarani nek kurang ora apa-apa, nek kakean iki lho. Lah kowe iki nek kurang 5.000 bengok-bengok nek kakean cangkemmu meneng ae ora. Raimu nono Puruncana. Pun to, sak ikhlase, sak paring-paring jenengan. Tenan. Nggih. Iki enek dhuwit nggur karo 0,5 juta. Iki enek dhuwit nggur karo 0,5 juta, kira-kira jalan apa ora Puruncana? Menika kakean ngobong bale wae kok duwite akeh semanten. Lho, apike mulyane Patih Sengguni iki ning kene iki, ngono. Nek karo dhuwit iki sak-sok, ngono. Sok ngekeki sok ora lha iki lho. Wes, nek wis rampung gaweanmu aja kuwatir. Yen Pandhawa utawa sing ning jero bali Sigala-gala wis tumekaning pati ora ketang 500.000 kowe tak tambahi bayaranmu. Sing penting iki SPJ-ne nunut awakmu dhisik. Nggih, siap Patih Sengguni siap. Ya. Iki duwite tampanono. Iki tak DP luwih dhisik. Nggih, ngestakaken dawuh. Mengko nek wis kasembadan mengko tak lunasi karo tak tambahi 500.000. Nggih, matur nuwun Raden Patih Harya Sengguni ingkang sampun nyukani pedamelan kalih kula ingkang sampun menehi job dhateng Puruncana. Ya, aja kuwatir Cah Bagus. Aku ki tresna karo kowe lahir terus sing batin, tenangno pikirmu, ngono. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Wanti-wanti welengi Patih Harya Sengguni. Nek nganti iki mengko konangan yen Patih Harya Sengguni sing ngongkon ngobong bali Sigala-gala, ketak
deplok cengelmu Purencana. Nggih, Ampun kuwatir, ampun wasumlang. Budale dina iki Purencana. Yun tambeng pangestu Ya, duga ginawa. Ati-ati jangan keri. Oh. Wong kok gobloke ra umum. Diapusi pate senggune ya gelem. Turan duit sik akeh, wong duwite 50 juta. Bayarane Purencana karo 0,5 juta. Turan duit kena nggo golek kletik-kletik. Nah, jare guyangan nek cah anyar SMA sapa iki? Tak cross check sik iki. Perlu penelitian. Satu seket pindho ya, mboten saged. Alah, barang rakulaan lho. Mboten saged sakniki napa-napa pun mundhak Raden Patih. Sakniki napa-napa pun mundhak, yo rokok lho mundhak. Bayamu kentolmu gudiken rokokan. Wis ta, engko tak nggo langganan. Nyau ora. Nggih pun nggih, ngono lho. Kowe iki ngono. Kowe tutukno SMA-mu tak ragati sekolahmu, angger kowe seminggu gelem tak keloni pindho, ngono. lumayan entuk duit karo 0,5 yuta gaweane enteng kon ngobong omah. Sapa sing ora seneng, sapa sing ora bungah, sapa sing ora bombong. Siapa dulu Purencana? Tambah selawe tanduk ya. Nggih, ngono. Iya. Leng-lenging driya mangu mangun gong kanduhan remang
lir lena tanpa kahanen ing lir lena tanpa kanen yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang Hyang Utama ikut latalah iki wangune iki sajake sing diarani bale sigala-gala ketitik saka lawange ana tulisane homestay gala-gala ya ta ya ora peduli sapa sing turu ana sajroning bale sigala-gala ya bale Pramanakata iki ndak obong bale sigala-gala iki bakune Puruncana entuk dhuwit saka Patih Arya Senguni. Duwite tak nggo ngopeni anak bojoku, duwite anggonku mateni menungsa sajroning bale sigala-gala iki, duwite tak nggo nyambung uripku. Mati we. Wah. Ya. Ya. Kopong bale segala-gala. Abang. Wah, Pandhawa tangi balene kobong. Kebangetan para Kurawa anggone nyiksa nyikara para Pandhawa. Bratasena anakku bocah gagah. Anakku bocah Jentara kowe aja ngucap sing ora-ora. Sing baku slametna sedulur-sedulurmu para Pandhawa. Pon ibu tinggalen ana kene wae ya nang. Bratasena. Sing baku slametna kadang para Pandhawa kang sarta slametna Ibu Kunthi. Masmu mbarep Puntadewa tinggalen mati kobong ning bale sigala-gala kene ya Bratasena.
Wah, aja ngucap sing ora-ora, tak lumpatane geni iki gondelana jambakan rambutku sing kenceng. Om. Mboten dangu awakku ora patek fit iki mawon. Awakku ora patek sehat. Sing baku kebutuhanku wis rampung ngono. Kowe tetep ning kene aja pindah lokasi tak nggo langganan. Inggih Raden Pate. Bocah kok ayune ra. Wis ya, cangkemmu aja ngono, iki menengo asu iki. Menengo. Yo, wis tuwek polane kaya ngono. Mati gatel kabeh. Mudhar sini jero bali. Buruncana kasembadan ngobong bali si golo-golo. Buruncana bakal entuk bayaran entuk tambah tekan patih Arya Senguni. Mung modal ngobong omah wae entuk bayaran karo tengah yuta. Baline wis kobong, omahe wis kobong, kari njaluk tambah karo patih Senguni. Modar kowe. Nek ra dipateni cangkeme kaya lampor mesti konangan iki aku. Kene duitmu ndi? Arep modar nggo duit. Wis berhasil Patih Senguni 50 yuta utuh. Sewaka